ayune purwa sejati pangira jagat godhong kinarya Suk kasirat pun lan udan puncak angkasa bumi bengkak para dewi oyote bayu bojro mlek-mlek ketepu wong lanang kok
purnarare mangga sundeng nyambrengeng ati karananing kasmosi suwe ra ngonekke ayak-ayak jalu mamang ya, Reng. Ha iya. Neng ati ki rasane ya kangen kok. Heeh. Mbak aja ngimbul. Mas Adi. Mriki. Ya. Sing sayo, sing rukun.
Cinca cinca awe wawe wo apik terus apik suarane sapa niku suarane Mas Adi oh kita Ndarantasena melu gara-gara melu aku penasaran jenenge gara-gara kuwi panganan apa terus kaya ngapa. Lho ora ana panganan apa-apa, gara-gara niku ngeten iki, Kula kalih Petruk kalih Bagong niku gojekan karo kalih Wiyaga kalih Sinden ngoten niku. Nggih. Coba sampean niki mah dadi bintang tamu gara-gara sampean den ya Gong. Coba Indonesia. Dimas Tejo Antasena. Iya, aku tak meneng wae, aku tak ngrungokke. Karo mikir iki engko ki terus arep kepiye. Urung ketemu. Mboten sah dipikir banget-banget. Ditinggal gojekan mawon. Oh iya. Aku tau krungu lagu apik rek. Iso ora digarap gamelan kuwi iso ora. Pripun lagune? Wo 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 iso ora kuwi digarap. Niku lagu napa? Niku lagi tuman niku. Niku lagu napa niku? Mbok pokoke ya gur unine iki wo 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 lagu apa kowe ngerti ora wae? Mbah Dewa 19 ya ora ngono kuwi lagune. Sampean ngersake lagu napa? Anu sing apik. Nek seneng aku ki Rengu. Wah, cocok. Rengu dasare patete sanga. Ha iya. Sing kepripun Hara Rengu ki tembange sing pripun? Wengi wengi. Nah, kae. Kae Kicau Mania, Mas.
Dudu kok rengu. Rengu niki sajake katon rengu wonten apa niku bilih sampun dang. Nah ngoten niku ora kok sing apa wengi-wengi ya lah ya Mas Kutut manggung seje niku. Ayo wis apa wae ana. Pokoke tok unekke lagu aku tak krungu seneng aku rengu kuwi. Nek liyane aku ra dong tembang-tembangmu aku ra dong. Ngerti ku ya gur lagu-lagune Slipknot bangsane kebayang-bayang kok lagune Slipknot sampean kira. Cah enom ku ya selirane ora-ora kaya Gang. Heeh. Nembang ya Kang Mas. Iya. Butiah Sukoco. Ya. Iki Butiah Sukoco Randusari ora Sukoco Kiyongen. Barak sergi Pak Koco. Heeh. Ya. Tembange rengu, Bu. Langsung, Gong. Langsung, Tru. Ya. Rungokke kaya ngapa? Aku wis suwe ora krungu Bulia nembang rengu. Butiah, Tru. Oh, Butiah to. Heeh. Iya. Cek kangen. Ora kok kangen jeneng cangkem, karang cangkem wis kanggo ket mambengi kok ya, Cah. Iya. Waduh. Ayo coba. Mak wonge wis ngeses kowe isih omong. Wis. Iya. Coba. Heeh. Enggak, Bu. Kendangane cetha tenan reng. Cetha karang Kyai Magelang. Nah. Cerak Candhi Borobudur. Anu nggih. Mula awake kaya setupa. Mbok aja ngono to, Mas. Kok ya sia-sia lho niku kanca kula. Ketoke sore mau sing ngendang dudu kuwi to, Truk. Sak pancen siji. Nggih. Sonten wau sing ngendang sing nggih siku sing turun gunung niku. Oh, nek grup kula sak kancane niku can ngoten niku. Oh. Seket bedol kayon tekan gara-gara niku sing ngendang Piyai A, sing gara-gara tekane tancep niku Piyai B. Oh, ngono. Nggih. Kuwi memang saka manajemen ngono apa kepiye? Mboten nggih mung do genten-gentenan. Oh. Ndekno sing ngendang ket sore ya panjakane kebak. Akhire niku
Ayo nek prayogaku nek cara aku lho, Kang. Nggih, iki cara aku. Nggih. Nek mau ngendangi kuat guru tekan goro-goro kuwi bayarane separo wae. Wah, ya ora ngono, Mas. Nek kula tetep tresna ning kanca. Oh, ya ora ya sakarepmu lho, nek cara aku. Kon neruske. Heeh, nggih, Bu Kaca. Sekarang kok padha wedi. Sing klasik-klasik ya gengtoke. Enggak. Aku tak request. Wah, ngerti basa request barang. Apa ampun dangu teng glodok sampean. Bahasa Indonesia barang. Jayawana, Bang. Oke. Jayawana sinten sing nembang? Sing cerak kayon kuwi. Boleh. Ayo kan Jayawana ya to? Iya. Jayawana. Ya diwiwiti kuwi ya iki karyane Ki Nartasabda. Heeh, bener. Ah, kuwi sing ngreksa Empune Semarang. Heeh. Jayawana. Ya, Mbak. Mbak Bella niki asmane Mbak Bella Den. Oh, Bella. Nggih. Bella Sungkawa apa? Wah. Bela diri. Buka apa iki? Wis manut buka apa wae. Ya. Yo, Jayawana aja. Jogetan. Ya. Mandek kok. Mandek. Terus piye iki? Jayawana poyang. Ayo. Nek seliring kon ngapake, disungut mawon wetenge. Oh iya. Ning nek bener? Nek bener ya pripun dinapake Ndara? Biasane njuk disangoni kok wingi. Ah, ora kurene iki rasa ngopo-opo kok. Sapa muni sak jae mau? Semar sapa meneh? Semar isan Kisra kok Kisra. Ah iya. Kon kathokan ra gelem. Penting sarungan. Ayo Mas, 1 2 Jayawana. Aja diecek ta, Truk. Jayawana. Alhamdulillah. Rasaku. Bisa menang.
Nek sing iki bener sangoni tenan lho. Iya. Dikira cah tipis. Waduh. Ngepe. Loh. Dalang ki kudu ngono kuwi, royal karo sindene. Sapa sing ngudokke? Neng Aku. neng KUHP eneng po, dalang harus royal dengan sinden. Yo sesuk dianakke. Iki sapa? Dianaki apa dianakke? Manut. Cangkemmu. Yo, sangane 2000. 2000 ora kena nggo apa-apa kuwi, Mas. Lumayan nggo nguyah. Apa kowe iki ora arep nguyah, ha? 2000 iki isih klawu wernane wis padha Pak Ibu. Ngece. Ijo lumut oksidasi. Padake Hulk. Bulek nek kae wong Karang Mambuntut. Yo. Gelem 2000 ora gelem ya wis. Alhamdulillah lho. Biyen ki taun 2007 nek ceritane bapakku mbiyen iki 2000 wis entuk apa-apa. Saiki ra iso wong CCTV wis dipasang. Yo. Siwono payang-payangan rasaku. Siwono payang kumleyan kakakku. Pun tuntas. Ya, aku njaluk lagune ora apa-apa to. Mboten apa-apa. Rengu wis. Jaya alas wis. Nggih. Terus aku kira pendengar setia Suwargi Pak Mantos. Weh, Ndara Antasena jebule yo ngrungokke campur sari. Weh. Aja tok anggap aku kuwi dumeh satriya terus ora budaya ngono ora. Kesatrian gue ning stikere CSGK. Karo bronjong laras, kula ngerti. Sok ngiringi beliau. Ora ning aku tak takon sih. Pripun? Nek sing ngendang wis digenteni kuwi, terus sing ngendang maune ngopo? Capluk. Mang delok kae, nyambut kae apa ora mencapluk. Cara sapine gayeme. Kok terus padake sapi lho, Kang. Ora. Wong dayong iku sapi kok. Iya. Iku sapi mbiyen arep nggo transportasi utang aku 10 juta seneng Bali. Aja diungkit nang kene kok. Aku ya butuh Kang Mas. Slendro oleh, Gong. Oleh angsal, monggo mang request. Wiraswara. Nggih, enom napa tuwa? Tuwa. Sing saking Jakarta apa sing saking Belgia? Kok kaya sapi Belgia kok. Jarene pardi kucing iki kaya ngopo wonge? Nah, Mang Toleh nika lho, Angger nuwun sewu. Area sekitar Paningale kaya Pandra. Gong, Pak Demo antel sana. Man. Sing kaya Pandra iki. Oh, ya ketoke ora udut. Mboten udut neng nek dijatah mesti dijaluk, dijalke sabun. Iya. Aku tak nembah, tak njaluk kae. Pak Pardian nembah. Ngadeg mboten? Yo ngadeg. Jare aku apen weruh jare wirane limang nyari apa? Enggak. Gak le nganggo jarik kaya nganggo sayak nika. Riyen nika. Oh, nek saiki kirangan ya cobi mawon. Heeh. Lagune napa? Sindenmu enek sing apal lagu Eman-eman ora?
Sing pripun niku? Sing kuwi lho. Mane man tak eman. Piye po video call Bulasmini? Aduh Mas niku kepripun sing empon-empon nggih sampun kathane. Liyane, liyane aku ki ra iso basa kok ya. Ayo. Lek Pardi kon ngadeg kok. Nggih. Ayo ngadeg, Pak. Musuhe ora enek kok. Hah? Musuhe ora enek. Aja dikondali, aku sik penjalukku sik. Dhewe ya kenek iki jane laguke. Iya. Dinyanyi dhewe ora apa-apa, ya, Dik. Manem dut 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 dut. Ya, ya. Maneman tenan tak eman di eman wae tenanan kersane namung guyonan jebule malah dadi tenanan Malah dadi tenanan. bingung ora karuan dangdut Mas. Nah. Aduh Mas. Aduh Dik, niki kepripun sing empun ke sampun arek sing atase kulun. Aduh Mas karep ngono sampean aja main do, aja main do. Aduh Mas kok ampun ngawur, aku ngalor kok ora ngidul, kaya suwe kok ngidul. Terlanjur terlanjur jadi begini, piye maneh gimana lagi? Maneman tenan cahayu Penak. ning donya pira lawase. Eling benjang yen tembe wancine manungsa bali kodrate. Yo gawe. Ayo ale Butia ayo. Maneman tenan tak eman di eman wae tenanan kersane namung guyonan jebule malah dadi kok tenanan. Maneman tenan di eman kriwian dadi grojogan dadi namung sak teleraman nyatane gawe bingung ora karuan inang karo ae Aduh Mas, yo Sing purun.
Ampun nyepelek lho sampean, Den. Ha piye? Niki teng Jakarta melanglang buana guru kerawitan. Nah. Empu gendeng. Wah. Mane cahayu menggo nyopi lawase elingo benjang ing tembe wancine manungsa balik kodrate Truk pripun? Rumangsaku kok tempone kok kaya nguyak, kaya telat. Ngoten iki efeke turu semengini. Nggih. Tangi-tangi terus sahur biasane. Heeh ya, nggih. Aja dikondeli, Gong, ana sing request. Yo. Lagune sing kepiye kuwi? Ya. Mbak Niken pengen nembang kok. Oh, ya. Ayo nembang, Mbak. Ya gur padha eman-eman versi pelok. Ayo, Mbak. Niku Kara- duet. Oh, duet. Nggih. Kali sinten? Monggo. Oh ya. Karo Pak Wariso. Sak live TikTok lho, Dek. Live TikTok nyanyi, yoan. Penting ngadeg kok Mbak Niken, perkara mungsuhe sapa engko tak mungsuhke Mike Tyson. Iya. Ki det 2000 ora dicipuk iki tak peneh. Ya. Sing piye kuwi truk lagune. Duete kali sinten? Milih ya, Mbak. Sing lenang tenan apa sing lenang-lenangan monggo. Monggo Oh, iya. sinten? Pak Warisa. Kuwi aku isih anu kok nang YouTube-ku playlist tak simpen video klipe Pak Warisa mbiyen. Ayo Pak Warisa monggo. Pak. Weh ampun ngadeg no. Waduh, Pak marai gelo. Ditetah. Ah, betah kursi roda pripun? Terapi, Pak. Opong dereng kebacut. Mengke anu lho, niku iso merembet terus ora iso noleh barang lho. Alate pun rusak, Mas. Nggih. Ah, ngono kok ya. Nah, nggih. Ya. Niki wau pamundutan saking bapak-bapak panitia. Oh, Panitia. pun sepuh niku mboten apik nek ngadeg. Monggo. Monggo musuhe. Oh, musuhe. Lah niki kaya ngeten nggih musuh tuwek kan nggih mboten. Kula telaten kok, Pak. Panjenengan iki isih enom kok. Napa nggih? Nggih. Boten. Pun ngrumaos ya. Kula pun 70, Mas. Ya ora ngono to, Mas. Nggih. Heeh. 70 ki lahir ya. Aja Nggih, dikodeli. Bu. Ayo bayangno nek aku iki wong nom. Bayangno nek aku seumuranmu. Oh, Iki dibayangke wae. Pun mboten saged bayange niku. Kelingan sing umrah mboten milih niku, Pak. Nggih. Nggih, mboten napa-napa nggih. Nggih. Penonton tesih kathah niki, Mas. Nggih, alhamdulillah. Wah, alhamdulillah. nggih. Nggih. Mugi berkas dayanipun nggih. Amin, amin. Padha tirakat niku. Padha tirakat. Pancen sik jenenge tirakat ku sing paling abot melek, Mas. Nggih. Mila disukani hiburan wayang menika kersanipun Bapak Ibu menika panyuwunan kersanipun saged Nggih. kabul niku kudu melek. Leres sing dingendikake Mas Warisa abot melek niku. Nyatane Pak Pardi. Oh. Nggih. Nggih. Panci nggih.
Angger uyon-uyon kancane kira ngapik Sidaya wis. Oh, nggih to Pak, seksine kathah nggih Pak. Lah, kathah. Oh. Nggih, monggo. Monggo aja digedeli. Weh, Pak Geter. Senengane kok slenco. Udunggone iki ora kena dileboni. Lah, kuwi. Apa sing dileboni iki apa? Lagune beda. Ora Oh, lagune pareng. Mas. Sing ora iso dileboni iki lagune. Sok marake ambigu. Monggo. Kuwi podang kuning lagune. Hebat. Ya. Nanggaro salto. Aja kuat
suwun Pak Wariso. Tesih sae kok, Pak. Tesih sae. Nggih tesih sekeca. Ya dibayangke wae. Main di memori aja, ya. Heeh. Ini main imajinasi kaya anu kae lho, cayane kumilak. Kelak. Kowe iki jane iki apa ki isih ora enek sing ngerti lho, Kong. Wallahu alam kok kowe. Iya. Ki sing ngerti iki ya Gur Mas Juwang karo Mas Galih. Liyane to nek dong. Ya. Aja dikendali udah. Sing halus. Oh ya. Slendro apa pilek? Slendro. Oh ya. Apa? Utat kunung unggak manung. Oh ya. Utut manggung. Kuwi basa apa? Basa walikan cara mbiyen. Ya. Sapa sing takon kutut manggung, Gong? Buan Mamak Tarni. Oh ya. Mak Tarni. Sapa sing alhamdulillah kae? Aja sak gegeden rumangsa ya. Sing arep ngakon kowe kutut manggung ki ya sapa? Wong kowe mangsak kinanthi sandunge mulek kok. Iya, apa kowe ya dong kinanthi sandung? Enggak. Do wae. Lho, aku ki rak penikmat, pendengar. Aku ya mung butuh penting apik. Oh iya. Kritik. Oh iya. Nah. Mak Tarni, ya, aku isih kelingane. Biyen pas garwane Pak Tatra sing kagungan gamelan ki anu diaturi nembang ki terus niki Bu Ipung nggih anu Mak Tarni ngono kuwi. Heeh. Ha terus Semar ya kesenengan. Kesenengan. Iya. Kutut manggung lajengan kewala, Bu. Apa gerongane sing cetha, Mas? Nah. Cahane kuwi lho. Mas, kendangnya. Nanti apa? Nah. Pertek-pertek. Jaya Lagong.
Penak ya, Reng. Penak. Ya, kudanya klandu mayang manji. Ora bener kowe iki. Ya, siji meneh boleh? Boleh. Gek sepo selak Ndara Janaka muring-muring ayo to. Ndara Janaka sapa? Kapan lirene? Lho, biasane Ndara Janaka iki ora. Ah, kowe mau aku nggawa mayite. Nggawa sinuwun Kresna. Kowe nang pawon. Oh, nggih bablas rene. Sing kena selak ibu muring-muring ngono wis. Ndak awake dhewe dipledhingi. Sapa Kang? Mbak Via. Oh ya. Apa tuh bae? Kembang rawe. Muni alhamdulillah ngono. Alhamdulillah. Nah. Kok lemes ngono to kowe iki? Ora ya. Hah? Wong Lah wedok. mau ki karo Mbak Yoga barang lho,
sing muni alhamdulillah ki. Ya ora apa-apa lah kok apa wong muni alhamdulillah ki kleru. Lah kan bersyukur Ya ya. ya bener bersyukur. Iya, bersyukur. Anggone waxing karo lakban. Ayo ngadeg kok, Mbak. Nggih. Nggih, Bu. Sapa? Kowe. Apa? Angger basa-basi senengane sak nggih. Jenenge wong ramah sih. Ramah. Ong ekspresimu ki nek anu senyum karo nggih. Begitu wonge mungkur terus kowe mrengut tok. Ora ya. Wis gek ngadeg. Mantul modar. Aja kasar-kasar, men dhek kasar kok. Sesuk lipene ganti ireng. Lah ngapa? Kan kaya sinden berijazah. Berijazah. Apa maksudnya? Lipene ireng ta terus mripatmu kene iki kayak ana anu kae lho, apa jenenge? Oh. Kae lho. Eyeliner. Heeh, eyeliner ireng ya anu. Lah iki yo nganggo. Tindikan kene iki kiwa tengen kuwe. Kayak ngepang. Ngepang. Petani pang. Ndak senengen. Yo, Saudara. Kembang rawe. J. Nganggo anu kae lho sing apa? Pak ame-ame ngono lho. Hah? Walah wis suwe. Duluk. Trit ngono kae lho. Ya, kembang rawe. Ha ta, kembang rawe ta? Iya. Iya. Kembang rawe. Ya. Belalang kupu-kupu, siang makan nasi, kalau malam minum susu. Merah sepiro, susu rasane tak karuan. Apa iki? Sidane apa? Enek sing kesinggung. Ayo. He ha. Ya. Ayo ya.
ayo meh. Dengkele atos. Antara-antarane sapa tak takon. Wis apik-apik kutut manggung ora nganggo bawa malah kembang rawe. Gareng kok. Cah edan. Kowe iki wis kira tanganmu tekle sikilmu becik. Kembang rawe barang. Miledi teh. Apa? Aku ingin nang teater rong bayar. Petruk kok Pak, senes kula. Senes kula kok Pak Bagong, Pak. Sindene sapa ki mas jenenge? Iya, Pak. Cah ngendi? Ngapa takono mae ngapa? Atok parani. Tak parani arep tak tutuki sirahe. Ngapa kok koyoke bapak ora seneng ki? Wong tuwa kuwi senengane pol-pole kutut manggung. Ki mau wis apik, mintake ora nganggo bawa. Sesuk nek kudu nganggo bawa. Kutut manggung wis bener kok ganti kembang rawe. Bagong panen anak wedhus. Anak ngono kowe wedhuse wedok. Wedhuse wedok. Lah aku kan anakmu. Wis njugete kaya singa laut. Sebo. Ndara Antasena karo Sinuwun Kresna karo Akitopo. Lek nomor apa? Gundulmu. Sindene dadi kelingan kenyawandune Mbah Sudir. Yo Seboyo. Ipung sudah marah. Makasih ya Mbak Pia. Semar can cangkeme elek. Yo Seboyo. Janeng Malopo kadi langit ora ngawur, Kang. Surya kusuma yawana sumawara